Ya coba. Jineman apa nduk? Ular kambang? Jineman ular kambang. Ular kambang, jajal ulere kaya ngopo siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Ya. Ya nduk. Ken, ulermu kaya apa? Nah. Telunyur-telunyur, Kak. Telunyur-telunyur. Nano nano. Nah. Ya. Ular kambang sae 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 katase jalan milu mas sope potong royong nyambut biar murah mencorong katon bejane yo mas rambut mau kae kae rambut kae kae butuhku menyambut rambut apa aku butuhku sabar narima ora pati ayo nanging nanging iku nani mulakowi tumrap wanita sejati. Ya, kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho, Ken. Nggih, Pak. Talentane Dwi Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Iya. Sapa jenenge? Harane. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang siwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter nu suwi-suwi alon-alon ngono. Kok tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Dewi, lah kuwi beda. Duh, Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bae mara tuaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon. belajar. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mic Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebatnya nggon apa? Nggih biasa diru, Pak. Jadi senjobo niku sinau kendang niku wau. Oh. Awak dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Dungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Lho, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Mboten. Mboten to. Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Amin. Anu Pak Do niki mawon titikne. Titipne piye maksudnya?